Singkarang Malang Nok Nesa Mame Nesa Singkarang Malang tehu tehu kesumun Mama Nok Nesa minangkan Singkarang Malang Mama Nok Nesa Nok Nesa Singkarang Malang Nok Susi Mama Nok Kajeng minangkan sing Plumbon Pulo Mama Nok Kajeng sing Plumbon Pulo Nok Susi ngaturakeun matur kesuwun Mama Nok Kajeng Nok Susi sing Plumbon Pulo sareng Mama Nesa Singkarang Malang Nok Hikmah heman sayang saumur Nok Nesa Singkarang Malang minangkane wong sing paling dewe sareng Mama Nesa Singkarang Malang sesampune matur kesuwun dihormati Mama Nesa Singkarang Malang sesampune matur kesuwun Mama Nesa Nok Nesa dewe minangkane Singkarang Malang sing jayari Mama Nok aja minangkane Nok Susi saking Plumbon Pulo dewe sampun kali masa wase Mama Nok aja minangkane Nok Susi sing Plumbon Pulo dewe sareng Mama Repa sing duwe Repa Kenji Mita Mama Repa sing duwe Repa Kenji Mita dewe Mama Bella ayu rasa cinta Mama Bella ayu rasa cinta lu dewe ayah Mama Kiara Mama Kiara sing ditembangi sareng Nok Sipa sing paling eman dewe Mama Nesa saking Karang Malang Nok Nesa sing Karang Malang sing paling eman Mama Nok Susi saking Raja Jawa Mama Nok Kristi saking Raja Jawa Bunda Nezafira minangkane si kendayakan
nok susi sing pulpon pulo bunda nok aja wong pulpon pulo minangkane nok susi dewe sareng bunda japira wong daya kenok sipai keding ayah kiara mama kirana aja lali salawase bunda nok aja nok susi wong pulpon pulo wong Karanganyar nok kaprasing muntur ekting sareng nok gadis kang duwe kendayakan nok sulis kang duwe kantor kadis Widasari gelang alik mugian driji mamae ade pasing cilet sareng mamae bela ayu rabong talun duh paparisma nok rayu sakeranjing sareng mamae Merlinda mama Adnan mamae desa sing sumbon mamae saking Karamalang sareng nok pulang gampirane kedhi sampun lali mamae nok nesa sing Karamalang nok pulang gampirane kedhi sareng mamae repa kedhi sing duwe repa kenji make op nok listi saking ranca Jawa mamae nesa sing Karanganyar ngaturaken matur kesuwun mamae bela ayu rasing duwe talun duh wong talun wong ranjeng wong sungkon sangku dari wong Karamalang aja lali wong gabus wetane geding wong gabus wetan sami ngormati sareng mamae nesa nok nesa sing Karamalang meser lawe di Gunung Jati di Candrakanta Bandung sanajana jadi istri manusia jati pamit-pamit lamun di Candu mamae nesa sing Karamalang dewe gelabang sinandung mobiar wajan apa rena dengati lamun cita-cita bagaimana cita-cita berlaksana diri kemis manis Jumat nyariwon tanggal 14 esuk nangis sore ketuwon mamae nesa sing Karamalang sareng nok nesa gede jayawana sing karema boyang payengan alon-alon kaliwaton paten alon asal kelakon solasi sunyandana lamun nasi gulane sidolana ambe nanggung kayu nangka mamae nesa sing Karamalang nok nesa wong Karamalang sang bunda aja nok suci sing Plumbon pulo kapal banyak menuju Rembang datang Rembang menukar uang padang saya jadi di barat yang Rembang lagu segera dipakai setelah layu lalu dibuang sulingan maning sulingan suling seket makarisan mama bela nyore saking talun kedengan baik kenangnya maning sang mamae nesa sing Karamalang nok nesa wong Karamalang kang paling ayu dewe jalan sari jalan purnama Nagasari dibungkus daun apalagi ditinggal lama ditinggal sehari rasa setahun sehari si rasa setahun bunda Japira sing Kendayakan bunda nok ajeng sing Plumbon pulo nok susi diangkat bunda ajeng wong Plumbon pulo ngaturaken matur kesuwun sareng mamae nok bela ayu rasing talun sareng mamae listi wong ranca Jawa mamae nesa sing Karamalang sareng nok nesa gede sesepuh gabus wetan bos ada palung minang anak aestu
bosan palon bosan ya studio Kang Haji Manot Mama Haji Yuyune Keding sampun lali Mama Enok Bulan gambirane Keding sabi hormati atas pisang di bawah jantung talam tebu di tengah karang biar digenjang biar digantung yang penting negara kita tetap merdeka burung cici burung kucica Mama Enok Nesa Singkaran Malang sareng Nok Nesa iki wong Parang Malang aja lali maningkunane ayah Kiara Mama Kirana Nok Bulan gambiran Mama Kesa sing sumbon dewe sareng Mama Nesa saking Karang Malang sami hormati Mama Merlinda Mama Adnan sareng Nok Rahayu sing ranjeng dilipur dikelipur tambah lawas jadi pikiran tambah lawas jadi kedanan sermeawas ketuan mah badan silapna seni sanggar tari sabda palon aya genggong pimpinane AS tu dewe alamate sing gedokan Gabus kecamatan Gabus Wetan sedaya sami nyakseni sedaya sami ngormati sedaya sami hadir sedaya si sami ngarawo Mama Nesa sing Karang Malang aja lali masalah wase godong murah sing pange kayang gagas masalah wase suruh rapat ning rukunan badan sigi bondai aja menangkane Nok Susi sing Plumbon Pulo Nok Nesa gede sing Karang Malang kelingan kenanye manis papan terpukul paku tanam tebu di tengah karang kapan-kapan jadi jodohku saya tunggu siang dan malam Mane wong seduluran kegening warasi ora tega maning larane pegot gurung kaca sing dijaluk paduan jalali pajalali wong saduluran Mama Nesa sing Karang Malang dewe sareng Nok Nesa sing Karang Malang Nok Dwi kelingan sing kenangan sareng Papa Jaya sing gerengaken cucu kang di wilayah Gabus Wetan minangkani sedulur dewe Bunda Nok Ajeng saking Plumbon Pulo Nok Susi ngaturaken matur kesuwun Bunda Japira wong Kendayakan Mama Nesa sing Karang Malang Nok Nesa Karang Malang Mama Bela Ayura sing Talune Keding aja lali Mama Enok Listik ding sing Ranca Jawat Ayah Kirana, Mama Kirana Keding Nok Sipa Nok Rahayu minangkani sing ranjing dewe sareng Papa Risna saking Kroya Mama Depa saking Cilat Nok Sulis kang duwe kantor KB Widasari Nok Sulis sing duwe kantor KB sing Widasari